kula niku pun merasa mboten mampu kok, Mas. Kaya cah kuwi ngono lho. Lah mulane niku, Mas. Gelo kula niku nggih niku. Biasane niku dirembug sik lho. Iki mesti genah yakin nek sing ra beres niki, Mas. Ha, mula niku. Ngono kok ditangeti bareng-bareng kok. Makin napa mboten nglarani ati nek ditakokke, Mas? Nggih mboten to, Mbah. Kan awake dhewe mung pengen ngerti kejelasane tok. Oh, nggih. Ora mungkin. Tenan, Mas. Kok iso ngono to? Kok sing ngerti sapa? Kuwi sing ngandani sapa? Supra. Alah, kok kek mung gawe-gawe. Mosok Supra gawe-gawe to, Mas? Wong Supra wonge senengane macet lho, Dot. Oh, iki ketok serius lho, Mas. Alah, sak serius Supra. Urung iso nggo patokan, Dot. Pak, ditekon pajo wae, Mas. Lah kok kowe mau ora langsung takon pajo wae? Mau ora ketemu pajo, temune Supra. Lah mau langsung takon Supra, Dot. Oh iya ya. Aku dadak rene sik ngopo ya? Wong ning kene ora ana kepastian. Anane perasaan yang tidak pasti. Nek bayangan kula niku malah jenengan kok, Mas. Lah, kula ya apa mampu to, Mbah? Nggih mampu mawon to, Mas. Nek kula niku ora nek sing dukung niku lho, Mbah. Alah niku lak perasaan sampean tok. Lah jenengan apa dukung kula? Nggih jelas no, genah nek kula niku ndukung sampean. Tenane lho, Mbah. Tenan no. Wah, kudune sing dirumbuk niku masalah niki, Mbah. Masalah napa? Ya masalah jenengan dukung kula niki lho. Banding nek suarane saking kula tok nggih mboten kuat, Mas. Terus kudu pripun itu? Sampean mangumpulke swara warga mencukupi 75%. Nah, mangke nek pun 75%, jangan mangke nembe bareng-bareng nemoni wong-wong niku. Oh, ngoten nggih. Oke, siap. Diangkat ora, Mas? Ora. Wah, neng ndi opo cak? Kok diparani rono wae yo? Wah, ora iso fokus no, Mas. Walah, Dot. Wong yo gur koyo ngene dadak nganggo fokus barang. Ale iki masalah urgen, Mas. Masalah sing kudu jelas informasine. Nih. Harus ada. Rampung kok wis diekul. Iki kakean kata-kata, Dot. Apa ndi? Alah, takone maksa dieko. Sari roti neneng jero gendul, atalolat anak elek dol. Pangeran. Kok iso pangeran, Pra? Iya no. Lah ngopo? Dirimu kan anak penguasa. Dan aku ora pengen nih, Pra. Ngopo, Mas? Penak lho. Nek penguasa kerajaan nih penak. Lah wong penguasa kampung lho. Kan duwe wilayah to. Mas, wilayah opo? Wilayah kampung. Mas, ora, Pra. Malah ra yakin aku. Ra yakin piye to, Mas? Lah wong Pak Bugangnya senengane gawe masalah lho. Nek sida ora bakal dadi kampung masalah. Malah unik, Mas. Is. Pilih. Apike to? Warungmu iki mbok tingkat to, Is? Wah, gak ditingkat barangnya gen ngopo? Lho, piye to? Ben kaya mall. Wes galek. Lah kok wegah iki ngopo? Ya aku iso bangkrut tenan no. Lah kok nganggo bangkrut? Ya iya, wong kene nek do tuku do nyatet dhisik kok. Pokoknya kalau sampean kuwi gane ngutang ngono ngekon gawe mall. Ya ora apa-apa sisan digawe to. Beli di mall etuk ngutang ngono. Ya gawe mall dhewe. Masalah iki arep tak luruske, Pra. Rasa diluruske, Mas. Lah ngopo kok rasa?
Lah ora bentong kok diluruski. Kowe ra iso dijak rembukan tuwa no. Ora iso Mas. Aku cek cilik kok. Empuh ra. Menurutku masalah iki wis ben wae Mas. Lah ngopo? Ben kampung Riwil benono warnane Mas. Lah apa selama iki kampung Riwil warnane hitam putih. Maksudnya benono suasana sing seger ngono Mas. Wah, estah no. Iki dijak rembukan wis ora iso. Ora iso no, aku wis dagelan no. Ini kabar sing tak tompo ki apa bener to, Lek? Bener. Masalah apa, Jal? Masalah kuwi to? Lah iya kuwi apa? Ya pokoke kok Kita Lek. mesti masalah aku to. Iya, apa bener to, Lek? Bener banget. Kok iso ya? Lho, kowe aja nganggep sepele wong sepele is. Umpama aku dijak rembukan, wis genah aku tetep tidak setuju. Ora setuju ya ora apa-apa kok. Masalahe, kok bisa dirusak lho. Yen rusak didandake, itu aja kok repot. Wah, ya ora. Pokoknya aku tidak akan mendukung. Ora mbok dukung ya ora apa-apa. Ora masalah. Aku ya ora butuh dukungane wong lemu kok. Oh, gereh petek. Kabar iki bener to, Jo? Bener kok Mas. Positif. Positif tanpa negatif Mas. Lah kuwi ngerti saka sapa, Jo? Saka Pak Bugam. Kayak kuwi ngaco, Jo. Ngaco Mas. Wis bener. Alias bulat. Lah, kuwi ngerti apa to pra-pra? Aku krungu dhewe Mas, rembukane Pak Bukang. Karo sapa? Karo wong kok Mas. Kapan kuwi? Ndek bengi. Lah kuwi ngerti, Jo? Ora ngerti Mas. Wong aku ndak bengi wae ngarapekan ning omah Jolodo tok. Suarane sing rebukan karo Pak Bukang, kok suarane sapa? Sing genah suara menungso Mas. Lah apa meh ora tekek to joncon, toko tekek. Pokoknya kula dukung jenengan, Mas. Oke. Makane tak siji ruwete raum. Lah nggih, makane niku Mas. Kulo niku kok pengen nyelametke. Edan. Kula kok Mas, jiwane jenengan iku mulia. Lah kira-kira warga-warga do dukung kula mboten nggih? Pun genah dukung kabeh, Mas. Sik to, kok jenengan saged yakin? Ayo genah yakin to, mergane warga mriki niku wonge waras kabeh. Ora mungkin to wong waras kok dukung wong edan. Nalar lho, Mas. Bener. Tapi ben kula yakin tetep warga-warga tak takoni kok. Lah, wis pun to. Percaya kali kula. Mboten sak ditakoni genah dukung. Wah, yo ora penak to, Mas. Soale ngene lho, Mas, dinggo nguati argumen kula. Kula yo butuh seksi, Mas. Iku gane kabar iki tenanan ora to, Mas? Nek krungu-krungu sih tenan, Mas. Wah, ya iso rusak tenan lho iki. Lah nggih to. Kula niku mau pengen nyelametke. Wah, edan. Takoni, Mas. Jiwane sampean mulia tenan. Ketoke pas awal mau awake dhewe wis ngrembug masalah iki to, Mas. Ya ampun, no. Kula lak nggo neruske sampeyan to, Mas. Mas, umpami jenengan dados tim sukses kula pripun? Cocok. Yes, nggih pun. Bergerak kok. Ning ya kusik to, Mas. Kosek pripun to, Mas? Ayo kudu digenahke sik no. Genahke masalah nopo? Nggih masalah dan lain-lainnya to. Lain-lain nopo to, Mas? Ini loh, Mas, jeneng wong kampanye. Memang ya butuh suara, mengeluarkan suara. Lah, nek wis mengeluarkan suara iki tuh ngombe barang. Walah. Nggih, bergerak sakniki kula sangoni es teh, es susu. Nggih, cocok niku, tapi kan yo mengeluarkan suara ora butuh ngombe. Suara niku kadang butuh kekuatan. Nah, kamu kekuatannya butuh mangan. Ngono lho. Oh, beres niku tenang mawon. Bergerak sakniki kula sangoni es kalih maem. Lah. Ribet sampean iki senengane ribet. Ribet piye to, Mas? Mbok wis langsung bas mentah, tes selesai. Hah? Bas mentah? Mungkin no. Jenengan kok yo doyan bas mentah to, Mas? Bas mentah senare iki kuandel-kuandel gede-gede lho, Mas.
Lakon apa to nono? Pokoke nek kula dadi, kula kan ten pasar di kios loro. Lah terus kersanipun? Sing setunggal nggih jenengan. Tim sukses kula. Ada niku kula njajak kerja nang pasar, Mas. Lho, lah sing mudoke sinten? Lah terus pripun? Kula niku arang-arang ten pasar lho, Mas. Wis juragan iki ndek anak buah to, Bos. Masuk ra. Wah, niki masuk nih. Deal. Oh, oke, siap. Tabung ijo. Gas.